bareng. Kanca minta bareng. Kok repot Bu Bidane. Ngomongi sapa repot, ketok ndase didelepne neh. Ya piye kok ya. Wong sak tunggur muga-muga pinaringan berkah barokah, Mbak. Amin. Rezeki kathah, Mbak Lisa. bayu milih. Ratin langkung prayogi menawi to ingkang kawogan dipun aturi minggah. Wow, Wonten Mbah Sono Sono Kelih. Mbah Camat wonten syukur kalian para kadang-kadang Demang. Leres nggih. Minggahipun para kadang Demang Mbah Camat binarung kelawan De Ria Aprilia kelawan De Niket ya. Nggih. Maka terus. Ya. Bajeng ucap. Ya. Monggo. Yuk. Siap. Ya. Monggo Mbah, kaparengan minggah panggung. Yuk, cot itu atur lagi. Yo. Beliau Sono Kelih. Pindah panggung Oh, jagongan dia. Ya. Sembah Nduk. Wis Nduk wong ayu. Niki kersanipun Mbah Lurah Jumeneng menika damel sepot. Njenengan langsung teng mriki Mbah Lurah panggih melih. Mikipun Mbak April. Nggih, siap nggih. Mriki Mbah Lurah. Pripun Mas Gareng? Nggih, alhamdulillah barokahullah. Amin pangestunipun. Pinanggih malih. Oh nggih, boten Panjenengan dikira. sesi angka 3. Mugi-mugi pinaringan seger waras kathah rejeki panjang yuswa. Matur suwun pangestu doa restunipun. Seorang Demang yang selalu dicintai oleh masyarakat Nyai Mbah Tunggur. Nggih niki pripun nggih sudah di makan usia senja. Ya, mboten napa-napa. Oleh para bidadari niki bingung. Mangga. Mbak Lurah wonten tengah mriki Mbak Lurah. Nggih sugeng rawuh Mbah Camat sedaya sak wilayah Kecamatan Limbian lan ugi saking Pak Samsi Bapak mantan Babuk kula lan ugi sedaya Demang ingkang saged rawuh saking Magetan, Sukomoro, Plausan ingkang saged rawuh dipun sekecakaken sedaya kemawon. Niki damel namung damel jangkep-jangkep kemawon nggih. Nggih, Mbah Sono Kelih nggih, namung dawuh. Niki Anu Mas Gareng. Pripun? Ora prayoga yen to Mbak Elisa karo Mbak Tatim ora ndampingi panjenengane. oh ngoten. Mengki niki lek pun wonten request kersane Malah Jumeneng ngoten. di kajeng kula ngeten sedaya para bidadari kur bersama monggo. Oh, monggo. nggih, tepuk tangan nggih. Oh iya, monggo. Cetuk tenan ya saya. Bijaksana tenan yo ngene iki sedaya para widodari ra pilih-pilih. Dalange. Kita akrab banget karo. Kula dikepung para bidadari ini bingung aku sis piye iki ya. Ngaten lho, pripun, Mbak? Pun sedaya niki minggah bidodari. Bidodari. Wah. Bidadari. Para bidadari dari Kayangan yang turun di Desa Tunggur yang sangat cantik-cantik. Iya. Karek milih lendange sapa ngono. Wah, bingung milih. Niki kur secara kebersamaan niki lagu wajib kula pepeling mawon langsungan. Wae nggih, pepeling ben padha eling lawan Mbah Demang Tunggur. Ya. Pepeling Cok. Yuk diatur iki. Yuk. Mangke diterusne gitar. Nggih. Tanganane Pak Samsi. Yo. La ilaha